Mas, piro Hei. parkire? Biasa nih Mbak parkir 3.000 nang kene. 3.000. Iya. Ya tokno po ose iki lho. Sing ndi motor pada ku sampean? iki lho, Supra sing ireng iki lho. Kak Supra iki ya? Iya, iya. Bagus pinggir ya? Heeh. Kudu sih aku lali nek gak Supra ya, Mas. Kok iso gudeg lho? Sampean mangi numpak pada sapa mang rene? Bapakku. Bapakmu? Heeh. Pada Oh, iki lho bapak. Vario butut iki lho kayak bapakku kan butut. Iki Vario Iya, butut iki. heeh. Oh, kudu sih lali aku. Aku nggo sepeda Masku nek gak salah. Oh, iki lho Sepeda Masmu. aerok iki lho iki lho. Aerap. Malah Iya. kalau super di air kok iso ngono sampean niku Mbak. Sing ngena pengen kok kontakin dulu sih. Kontak iki. Honda. Honda. Oh, iki wis ditokno koncone sampean nanti ternyata. Sabar yo parkir-parkir nang kene. Sabar. Kon gak harus sabar ya. Aku tangan kon mang genggam iki lho pengen ngewap kiraimu untung sampean wedok yo. Warek wedok kok iso lho lali numpak pedopo kok iso kon yo opo sih Mbak? Hah? Kan numpak Pacarmu arek nandi numpak. pacarmu? Gak mau pacar. Gak nggo pacar makane rene ojo ijenan. Pekon ngene kon cilik Yo pekon. kan motor numpak karek numpak. Gas Numpak kon gak mang gowo gem ngewap aku iki kerja digayaan matamu ngono. Aku mbak kene gak sido. Karo gak sido. Untung tak tokno peda iki mau yo. Yo kan sing penting aku bayar parkir 3.000 sih. 3.000 tok nyusano wong ae tak kewaplok ae malah aku karo ngon Nandi, Mas? karaokean. Ya iki lho mulai ngene lho. Karaokean sik. Karaokean.